Lah iya bukan kayak bapak kami ngarep sontak kok ana nggon iji, Hei. Lor. Ayo. Goyang, goyang. Oh, hai, hai, oh. Minggu sing tak tunggu kowe ngajak ning taman Hai, hai, oh. nganti lisir srengenge aku nunggu kowe Awan Solo Hai sing wis ra balesi yen tak telepon malah bebaten mangkel aku kepedung hatimu mesti tak jiwa Cival, cival, cival. lali janjine alesane Garuda Pancasila, aku lah pendukungmu. kadue dandan kowe ora tengku Yo wis adus kok. Yakin laler tok. Ki sampean sing guru ngadus, ora ganti awit mau bengi bawora ya pantes laler tok. Kit mau bengi ganti ora klambine. Nyoba mau ngarep takon ki gelung pirang dina ki ya. Iya wis tahu nah. Pantes dileleri. Setahun ya. Udu inyong kae pada weruh pirsa kabeh demi Allah demi Rasulullah laler tok. Iya. Apa? Pantesan raimu ki tembak ndeng-ndeng. Lho Tai lalat ini loh, bukan. kalate ngaduk-aduk. Iya. Ayo. Janjane kowe nang ngendi? Gelagatmu sejenyupi atiku wanita liya
Pancasila aku lah pendukungmu. Kadung dandan koyo ora teko. Jos. Rame temen ya Warjan. Kepripun? Inyong nggih. Nang anak kae. Sing pundi? Tekan dhuwur dada. Lah niki teng niku teng Ki mari studio 45. kae mari ngono ya dalan kae. Ya si ana omah. Asian omah. Ha si. Wonten enten griya mriko. Ha si. Ya Allah, biasane anggere nggon sing paling angel banget kuwi tersimpan berlian. Akeh wong Harta karun wae. Ngesuk nyang endong kok kok. Alek ora sampe mulai. Urusane nyong. Putri beres. Yoko sing urus. Janjane. Mamake pengen ndeleng anake wedi karo inyong.